Never Miss Jackson. Ooh, I am for real. Never meant to. Nuwun. Monggo. Piye kabar, Lek? Apik. Enak. Piye kabar apik? Lah opo to? Kok kan sedih ngono. Ngarepe opo iki? Lah memenge ngopo wong arep duwe semangat. Das lho aja. Kok iki ben-ben nek aku cerita. Aku arep cerita jelas. Cerita. Terus sampe piye lah. Lah apa to? Umet ini. Hormat apa? Ya kan ngerti to. Yo ngerti apa? Mengke sike rodomu ki ora ngerti lah. Aku karo Sinta. Sinta sih. Yo Sinta. Kita. Kita yo. Karo kita kan biyen wis ngene lho. Hmm. Wis ngene tenan lho. Iya. Ya wis. Ini chemistry enak. Tak pandang-pandang wis krono suwene sampai saiki. Ngene iki lah. Oke terus Ya iki mau ceritanya aku baru ketemuan karo dene. Dene tak jak ketemuan ning kedai. Kedai nang kecamatan ya. Enak panganan iki kan. enak. Enak. Jadi ketemuan ning kono aku. Lah, kuwi sendare aku. Jere panganan enak. Aku marahi kowe gawe ngono. Panganan enak malah ra enak. Lah? Gara-gara ceritane nek aku iki wis suwe aku karo dene. Nah, terus tak kabeh rasa dene iki. Terus Ya kuwi. Jane dene iki. Ade iki kakak adian kok jamanku mbiyen. Ya kuwi aku dianggap kakak lama iki kakek. Gak ngerti perjuanganku selama ini Jan. Sempil aja cedak. Cedak tapi mana mungkin kita itu harus selalu dekat terus tanpa ada status. Kowe baru boleh status. Berapa boleh status? Atanggo nana. Tenanan. Terus gue niki cerita ki arep kepiye Aku njaluk solusi piye lah caranya supaya aku seneng kok bedene. Iso ra iso kudu entuk dene karo. hidup dan mati. Iya pokoknya aku kok semangat urip tanpa dene. Iki aku duwe saran. Saran piye? Tapi dosa tanggung dhewe. Muga lah dosane wong kon aku ngaku lah apa-apa. Lah piye ngomong. Joko ngono dosa ki ora apik. Kowe gelem nanggung dosane wong tukang korupsi kae gede dosane rakyat mbok tanggung gelem kowe. Asalkan aku dikei bagiane enggak Koruptor kan mbok tanggung dosane. ya anggere aku dikei separoh nek korupsi. Rai dulu. Ini dulu, serius dulu ya. Iya serius aku serius. Piye? Dadi aku ngene duwe kanca. Wong kenal Rijal lho. Oh paham iki apene. Rijal. Iya ta ilmu. Ngerti cowek. Ngerti aku. Enggak nyangka tenan ya. Karena mantan lurah. Kan wae. Telepon wae biasa Dek. Tenan cak kaya ngono lho cak lemu litik Lah kaya ngono cewek iya. ayu. Saingane lu ngerti dhewe kowe nek nyeweki kae. Ya enggak usah cerita meneh. Mobil Pajero. Iya. Berpangkat sing saingane dhek iki iso kenek. Tak telepon iki. Rijal. Emang sebenarnya dhek tinggi. Jenenge endi to nempet ning endi to jenenge Rijal kuwi? Kok jenenge Kebo iki lho. Oh iya. Telepon iki Rijal. Teleponan. Diangkat. Halo. Endi kowe Jal? Endi kowe? Kene yo. Kowe isorene ora penting banget iki masalahnya.
Ya wes ana tak enteni nggone Ujang aku ya. Ujang. Go gendul. Ya wes ana. Assalamualaikum. Ini konsep gendul lho, Rejal. Iki? Iya, percaya ra, makanya posisi gendul lho. Ketemu anake si kae, mantan lurah kae. Lah didoni ngarepe iki. Jare curah iki gede aku, ora pantes jare. Mamamu kae ngusip apa kan? Biasa, mamaku saiki adol panci, adol-adol ngono kae. Oh, dodolan Dodolan panci. Kreditne lho, latene duit cilik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lebodul. Bangsa gendul. Piye? Cerita ora mentol arek cerita. Ngene bisa. Aku yo ora men aku iki gosip apa lasan-lasan itu somo ngono. Sopo? Lah kamu ke utang. Jeneng tukang kredit. Nanti duit cilik. Rasan-rasan ae wedok-wedok semua. Iya gak sing utang nang angkel lho. Aku sing turun tangan can. Can nom kena utang. Mending lek utang-utang apa? Utang wajan, utang piye malah yo ora ngerti yo, Mbok. Aku yo sing jelas harus ditutup. Ngono mak. Oh. Aku tertarik aja. Aku ditolak karo cewek. Lah jare ini kowe iki ora tau ditolak karo cewek, apa lampuhe kowe iki lho. Ngerti dhewe dapurmu gur kaya ngono, cewekmu ayu-ayu. Piye lah carane? Lah awakmu lho koyo ngono, gagah. Kowe goblok ngomong apa paling mau? Goblok ngomong cetek paling mau. Lah apa? Lemu lahir ki bature apa ora dipendem? Yo dipendem jane iki. Pendem kok ning kali. Apa ora patek krungu cedek kok kira ora krungu. Kowe iki tak ngono. Kowe iki cetek ngomong paling iki. Dadi sampe kilpil karo iki. Yang jelas aku arep serius. Mbuh piye carane kudu iso menang. Gak ono saran sel. Iya carane. Yo nek njaluk saran karo aku yo gede ya modalnya. Kalau apa meneh base mukul hatul kebun saetar kae laju. Demon. Kene iki lho demon. Demok nih nyok. Oh, ayo. Muncul. Ada genjel apa? Yo. Dewe to. Kene iki demokan. Muncul lah. Kabeh yang genjel-genjel. Kerinjel lah iki demon kene iki. Kabeh jan. Utakmu iki? Tamu. Iki 5 juta. Iki 5 juta. Ah, Iki 5 juta. utakmu iki? Iki 10 juta. Oh, utaknya 10 dhewe. Kaya. Wih. Iki kan solusi. Yes, mukul piro-piro nang katerke aku. Supaya iso entuk ndek. Ya ya makat dipotone to. Fotone enak ning HP tapi. Makat. Apa apa ning HP? Ya. Tapi aku ora melok. Ora sisan ora. Ora senajan aku budo nek aku ora sing apik-apik ora Iya. apa ngono ku carane. Pokoke tungake wae sing penting lancar ya. Ya ya. Dhewe Kan angkat to. Oh iya Dewa. Ya. Ya, engko nek lepas dulu. Cuke laju lagi. Oh, tenang wae. Coba sih ya Tenang. Kebun iki enek 4 hektar kae. Dol 1 hektar ra kroso. Boleh bapakmu ya. Bapak lunga. Lemah. Setek. Sebelah ketemu. Aduh, kelinciku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Jimo, nek gas ku nek dhuwur. Ya, amit. Ayo. Ya gua ngadeg ora linggo. Jane iki yo keju. Keju linggo. Ngisor kuwi kursine kursi tok.
tak lo. Nih, si Bang Boyo. Aduh. Ora dokel sak klesi. Nggih, Mbah. Sakjane karena penting apa? Nganu, Mbah. Nganu, aku ki ditolak cewek. Kecil. Bocah sing barak-barakan. Nek wedokan yo rene ngono. Sik. Enak fotone. Enak, Mbah. Enak. Tak sing HP. Lho ora apa-apa penting rupa rai. Tak golane sik, Mbah. Situ ora? Iya, Mbak, tidak boleh. Oh, iki, Mbak. Kita, Mbak. Iki, Mbak. Tune. Endi? Ya iki. Dudone genah sing Mbah pengen ngerti. Oh. Ya kene elek to, Ger. Iki to. Ayu, Mbah. Kowe sing elek. Wow. Kowe cewek ayu. Matane aku dene elek. Soale ora tua biasa aku. Gampang tak bantu. Mang wedokan iki. Ning enek syarate. Apa syaratnya? Sanggup. Muga lah gunung kang gendong tak ladeni. Siji, Ya Allah. mangano sego sing letes. Apa enak kuwi tes? Kowe gugah aku ora? Ya, Mbak. Ya. Loro, Apa, Mbak? ora oleh turu nang kamar utawa ning amben. Lah karepmu kon turu ning endi aku? Adek sembrono. Arep manut ora? Iya, Mbak. Sementing manut, bahasa arep turu nang latar ning jugan yo kena. Sing aja ning amben. Iya, Mbak. Nggih. Ngerti? Syaratnya loro mau. Ya aku tak balene. Anu, Apa? Ora salah aku. Apa? Apa neh? Rungokno Ini sik. wis loro. Siapa neh? gugur ora tak omong Oh, jare. iya. Iya. Mau mulai dungu angel leram. Iya, iya. Anake sapa iki? Anake Pak Nur. RT ke? Iya. Pak Deku samirit. Wis aku tak mangkat ritual. Awakmu tak syarati. Ning kene tak nenehi, engko karo tak gawani barang. Nggih, nggih. Media sing kepenak nggo nyalurke ning wedokan mau. Siap, siap. Udah. Tuh. Dani ora, Mbak? Ora usah ngono. Rem. Mana nih? Wah, ra gugu tak omonge apa ora? Iya. Mereman saja ya. Anteng wong, Ger. Tangan. Stoke. Baduk. Janggut. Nah. Karo iki. Dene kowe engko cedhak karo cewek. Cewek iki mau. Rokok iki karo jomba jambi karo sebolo. Jomba jambine tak bisiki, nek kancamu krungu. Ora gratis iki. Iya. Wong jomba jambi. Oi. Krungu. Iya, iya, iya. Ya aku ora ngomong kowe wis krungu. Oh, salah aku tadi. Ya nih. Ya, ya, ya. Mataku pedes, Mbak.
pedes banget iki. Iki jenenge wong apa-apa iki kudune yo berkorban. Sama lah ya Pak Mbak. Kok ya prambanan to ya Mbak kayak rokok iki mbok Surya, apa sampurna. Penjalukmu ki arep njaluk lancar apa njaluk enak? Oh iya, bentar Mbak. Wes, Padha wae, Mbak. padha wae arek apa wae rokoke. Lancar karo enake padha wae, Mbak. Oh iya, sinar itu. Goblok lho, Mbak. Terus kapan iki, Mbak? Apa nih? Matimu. Woi. Biajinan asu. Wes ora bayar. Kono iso-iso nek kapusan iki lho. Kowe tunggu kene dhisik ya Beb, aku arep nempel kopi nilai rom. Ayo apa ning kene? Kae anterke koncoku nempel kopi. Kowe ngopo rene? Hah, anu. Mukanya kebetulan wae lewat. Oh, Golek kopi. nempel. Kancamu apa kowe? Koncoku. Lah kowe ra sisan-sisan golek. Enggak, koncoku wae. Nek rokok aja diarakeni Rai, Mas. Lah ngopo to, Dik? Ayo malah aku wae dolan-dolan awake dhewe.